Sutresno Budoyo ngapuri pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wontening wekdal menika sampun kepareng sumadyo malih bali ngaturaken sambeting lampahan kurban katresnan perangan tigang dosa setunggal. Cariyos menika dipun pendhet saking novel Roro Mendut seratanipun Romo Yipi Mangun Wijaya. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Thank you.
rayu gojong nganti sisi. Joko sah digawe bingung. Awake dhewe iki rak netepi jejibahan to. Nyendikani dawing pepunden. Rasah bingung. Anggenipun mboten bingung kemawon kados pundi, Kakang? Kula panjenengan mika nderekaken Mas Loro Mendut anggenipun prahon wonten ing Sendang. Mongko kula panjenengan lenggah wonten sak ngandhapipun nganggur panas kados ngapun. Aun jenenge kewajiban kok. Tak baleni atur kula rasah bingung. Kula sampeyan iku dadi abdi dalem ten Katemenggungan. Arep mujudke kanugrahan to ing ngatasé mung awake dhewe terus pinercaya nderek ke Raden Mas Loro Mendut nggone padha langen praon. Nek niki wis menika kula pancen iki mlebu ewonipun tiyang Bejo menika angge kula panjenengan. Ning wah jan pun sing kula gumuni niku pripun jebul. Kabar sing sumebar ten dalam kawirogunan niku nyata. Nek bakal calon selir dalam niku jebul jejering pawestri sing aneh. Aneh. Kejaba nggih ayu sulistri yang warni wah sarwa patut sing kula gumuni ngatasi cawadon kok kendel ing tengah Sendang nyatang dhewe niku aneh to niku Di. Enggak kula malah mboten limrah. Ora lumrah nu ngatasi cawadon jur biasane niku. Ajeng nyemplung wonten tengah Sendang wis mikir, wedi pokoke nyekel prau dhewe disatang dhewe niku. Elok nggih kula kemawon kok. Nggih, kula niku tiyang jaler kados ngaten. Kali toyo niku ajri. Langgung-langgung menapa malah menawi toyo ingkang ageng kados ngaten menika. Mula ya nggih, jerbatan moka nggih. Nek Ki Menggung Wiraguna kepareng ngersaken bakal dipundhut mlebu minangka selir dalem. Wong nyatane ya ayu tenan. Kula niku nggih saged. Saged mawas. Wong ayu ki jebul ingkang kados ngaten menika. Kula saged mbedakaken kok kepon kados ayu niku. Ayu niku nggih mentut kejawi ayu luwes. Wah, jebul luwes niku ngalahke menapa kemawon. Mula niki sing kula aturke aja bingung. Ning awake dhewe niku netepi wajib sing kudu waspada lan ngati-ati. Aja nganti damel cuwa penggalihi Raden Mas Loro Mendut niki sing sepisan. Sing angka loro. Nek nganti awake dhewe wani gawe cuwa penggalihi Raden Mas Loro Mendut, wurung mboten wurung kula karo sampeyan bakal nampa duka dening Ki Menggung Wiraguna. Cilaka cilakaning urip niki. Kula dados abdi menika mboten kendhat tansah mbudidaya kepripun carane supaya penginggil kula penginggil panjenengan kula
mboten ngantos cuwing penggal. Nggih, rasane niku sing kudu ditindak. Niko. Menapa? Niko ora Ndara Mas Bayi Raja Wijana. Aku lho, njih. Kok rada ngane-ane turut galangan. Iya. Cetok bentar ya. Cetok kayak wang edan. Ini kurang-kurang. Meriki marah. Minggir. Apa ini dewi? Orang ngeleknya racil loh. Ini nanti jatuh sedukannya. Dan Mas Roro mendut. Pripun prajurit. Bisa cilokan ini. Pripun. Kulo karo sampean ora wedi. Kudu tas pemut. Dicerai ngapun. Ini penjelana. Jelah dicerai. Wijono, sampai niku pripun to? Sampai niku, boten ngoten niku. Ayo, ayo, ayo. Sampai niku nggak tega kulo ora to? Piye gendok? Kok Jawi Jono dielengke niku? Ha iya nggonku teko ning papan kene-kene arep caos atur. Lah nggih kula niku didukani ben ora mendhur kok piye bae. Bayi. Ora bayi. Ngabehi Pak Jawi Jono. Jono. Mbok kendel rumiyen to. Ndara ngabehi kendel rumiyen. Ampun ngaten menika. Aduh, pripun niku? Kok tak aja ngeploki darah muluk rak wonten loro wae. Garung piye? Saman niku dhewe weruh ora. Ayo kumun to nyalah sampeyan. Kenapa teto kula ningali Mas Roro mendhun numpak satang kok wonten apa wonten apa? Kok beda karo adate? Beda beda. Beda ya ben ora ya ben wong nyatane kula seneng kok. Ora. Lho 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 makan pil makan pil. Ngabehine. Ngabehine Praja Wijana. Napa? Sampeyan kedang opo piye to? Sampai ngeten niku sing nampa duka niki kula ten ngersane Den Roro mendut niku. Kok edan-edan mripun kula iki saking senenge kok. Seneng nggih seneng ning mboten ngoten niku. Den Roro niku seneng. Lah sing ngene seneng mripun nek mboten ngoten wong seneng niku ya. Dikeploki, dilokke. Seneng nggih kenging mawon rak kekliwatan to nek ngadol ngoten niku. Kliwat kalih mboten niku rak urusan kula to. Dadi perkara sampean to. Kula niku seneng. Ngoten lho. Kula niku mengelingke sampean. Kok mboten prayogi ketinggal. Ngelingke nek kula lali wong kula ora lalen kok. Mboten, saniki sampean kondur. Niki Den Roro mentet tak ajeng mbacotke lepraon lho. Terus ajeng nutukke lepraon. Ndara ngabehi Praja Wijana. Sendang Durgandini niki rak dadi pemenang kula lho. Tegesipun kula kedah njagi kawilujenganipun Raden Mas Roro Mendut sampun ngantos kenging bebaya. Wewenang sampean nggih monggo, kula ora arep melu-melu wewenang sampean. Niki rak nggih wewenang kula. Kula seneng ningali Mas Roro Mendut wewenang kula. Nek sampean ajeng do wani kalih kula, ngerti mboten nek kula niku sing tukang nata bayar-bayar sampean. Blonjo sampean. Nek sampean nganti silik ngolok-olok kula, gedene nganti mbuka wirang dibeberke ning ngendi-endi lek kula seneng ndelok Mas Roro Mendut numpak satang. Sampean bakale ora nampa blonjo. Loh, loh. Oh. Nggih ampun ngoten menika kok kula niku netepi kewajiban kok malah tibane kleru terus pundi? Sampeyan karo pendhuwur kok. Perkara pangkat kula dereng dhuwur lak kula nguasani perkara nata blonjo. Lho, nasib sampean ku ten awak kula. Nek sampean tetep ajeng buka wirang kula kaya ngeten iki, kula ya ngancam sampean sasi ngarep sampean wiwit ora nampa blonjo. Pon mang titeni. Nek perkara niki sampean ngancam kula. Aku lho niku ya duwe pendhuwur sih. Aku kula aturke kalih Ndara. Diaturke pendhuwur kula. Surajaya. Oh, sakar sampean ning Titenono. Titenono. Titenono.
Wah, pripun iki? Dijogo kartipun iki ada dikerucukan. Pun, sakniki ngoten mawon, Genduk. Niki ya ayo dibacutke oleh nyambut gawe. Nggih. Rumeksa Raden Mas Roro Mendut. Nggih. Nggih, perkara niku muga-muga aja nganti tuwuh duka. Oh, nggih, nggih. Nggih yen ngaten malah menawi sampun kepareng mangke kula tak ngeripe Dendoro kula jake kundur miyen. Nggih. Nggih. Nggih, nuwun sewu panjenengan nggih kula suwun ngamping-ngampingi. Nggih, nggih. Hatur nuwun lho Ki Jaga Tirta lan Ki Jaga Kerti. Dasar pun panjenengan sami sami njenengan. Sepi. Wah. Aku nang gurimu. Alah, Le. Kula padosi lek teng pundi to? Kula kinten nek pun teng pesisir. Seko kebon mburi kono mau. Ora ning ngomah suwung ora ana wong. Lah nggih kok tutupan rapet gek teng pundi kula kinten nek pun nyambut damel teng pesisir. Urung. Ajalane wirung dadi kok. Ah, piye wong. Lah niki kok ireng mboten enten teng pundi to, Lek? Ning mburi kono, ning kebon mburi. Oh, nggih teng kebon. Dandani jolo. Oh, aku nek wis dadi lagi dinggo golek iwak. Lah nggih. Iki kok yahene wis mrene iki. Ora ana gawean apa piye kasudagaran? Pun rampung, Lek. Niku wau pun kula tata-tata terus niki lak jeng bedal pun rampung sedanten gawean kula. Terus kula mriki niki nak. Heeh. Diutus nyisodagar. Diutus ngapa? Niki lho, Lek. Kan nyukake harta. Duit. Nggih. 50 kreyal. Wah. Kata to, Lek. Kuwi. Tenan iki. Soko. Nggih, tenan niki lho. Wis udagar kuwi. Lah nggih lah niki to, coba mang itu. Nggo. Niki anu, Lek, kan nggih pawitan ireng. Lajeng dadi sing diparingi si ireng. Nggih. Sayange ra. Ireng ajeng mandiri, miyoso mino, ngoten to, Lek? Hmm. Nah, niki kalih nyiso dagar diparingi harta. Iya. Ya aku ya senajan sing diparingi iki dudu aku ning aku ya ngaturke panuwun. Nggih. Matur nuwun tenan. Wah, semono sih kawelasane nyiso dagar sing obareng tumrap marang anakku si Ireng. Ya wis, moga-moga iki rejekine malah tambah akeh. Oh, lah nggih, mengke kula aturke ni sedagar lek. Ora sudo ning malah ngrembaka ngono. Kaya pujine wong ora duwe kaya ngono kuwi nek diparingi kaya ngono. Jenenge wong urip ki nek kebeneran ki pancen yo angel. Sing aku ki angel. Donge mono apa mekelakon dadi pisanku ora kaya kepenak tak aku pisan. Upama kuwi nek abi ya wong sing arep lakoni ya ora ora gelem tenan apa wong nyisodakan niku nek kalih ireng nggih tresnane jan tenanan ngoten lho. Nek wong tuwa iki jane iki mikir anak iki ya aja nganti anak kuwi urip sing rekoso kuwi jane. Padane arep dientuke karo kae anake sudagar saka Selangor sing jenenge sapa Siti Kasana. Ah Kasana nggih. Kuwi jane ya upama gelem ya. Nggih. Wis Mas ya, Prono ya. Citra iki nek kersa dibentuk kuwi jane ya saya mbudak bandane aning ya kepiye wong. Wong sing nglakoni mboten purun ngoten kok. Ora ngono. Monggo wong apikan lho nyisinga bareng. Lah nggih to. Arep besanan karo wong kaya ngene ya gelem to ra jenenge wong anu to wong apikan to kuwi. Lah nggih saking tresnane kali keluargane lek makerti to niku nek. Ning mbok menawa ya sing maha kuwasa iki
durung marengke. Ngono. Dadi apa-apa iki pancen rejeki iki penesti ngono kae tenan. Ginaris nek wis pancen ya derajatku iki mengko ya ngene iki ya swara nungsang jempalek lubruk bentos iki mengko ya ngene iki ngono wae. Ya ampun ngoten niku to. Ya meng kudu trimo atine ta. Muga-muga niki ireng le niku ajeng miyoso mino niku kasil mungkin lak. Mboten niki kok ireng mboten ketok itu pun ireng. Dandani jolo neng kebon buri. Oh. Ya sing sing baku iki watone ireng iki atine iki trimo. Semeleh usurangen ngenelakon sing wis perkara kak sambungane karo Mas Prono Citra ku wis jan lali ngono wae. Jane aku ki tentrem atiku. Ayo saiki anu. Neng mburi omah kono. Oh, ndelok lindandani jolo. Oh, lah nggih awi. Kula tak menono dhewe. Seneng kuki kok ngono kuwi waton si ireng ki seneng ngono wae aku ki wis rumangsa seneng banget atiku nggih mbon berkahing pangeran murih selamat ing rina kalawan wengi anggayo kesang mulya Reng golek ijem. Oh iya Pak. Apa ya, Reng? Ayo iki aku ajar nganam jaring. Oh, dandani jaring toh. Heeh. Oh. Seneng ya hatimu, Reng? Ya. Yang ini iki yo seneng. Ya syukur. Gene wis meh dadi. Oh, oh iki Pak ming kurang sithik. Ah, iki sing kurang beneran iki. Lah, sing endi? Ha iki lehmu nganam iki ya ning sing dompo siji oh. Ngene kok. Ayo karang tak sambi karo. Lah engko dibaleni. Ditutupke mengko. Heeh. Kita tak balik ni. Mm-mm.
Iki anu si Ijem moro ning omahe dhewe, ngono. Jare diutus karo Nyi Sudagar. Oh. Arep ketemu kowe. Ngapa meneh yuk? Ora apa-apa rasa wedi ngono. Oh ya wis. Kok njuk terus wedi. Piye-piye yuk? Eh, Reng. Aku ki diutus Nyi Sudagar. Ki lho, kowe dikei pawitan. Dikei pawitan? Heeh. Oh. Dinggo aku. Lah iya. Oh, alah. Oh. Ki, 50 real. 50 real. Iya. Aduh, Kang. Kok dikei pawitan kok oke sih ini? Ayo kuwi sing jenenge rejeki kaya ngono kuwi. Aduh, matur nuwun. Kabegjan ngono. Oh iya. Ra kena dinggo pawitan nyambut gawe. Kena nggo tuku layar kok ngono iki. Ayo. Oh, iya. Sing apik tuku jolo sing apik. Wis kuwi ya. Diganti wae kuwi. Kuwi rak wis rusak to kuwi jarine kuwi. Yo iki engko tak baleni meneh. Yo ora apa-apa iki nget diteruske yo Pak yo. Lah, tuku sing anyar wae. Ayo. Rezeki iki pancen peparinge sing mau kuwasa, ha sing nggo lantaran Nyai Singobaro. Ha mergo seko rasa welas asih karo kowe, kowe ora dianggep sapa-sapa ning dianggep kaya dene anake dhewe. Iya, Pak. Kaya ngono kuwi. Nek karo aku ki Nyi Singo bareng ya jan ketok terus mau tenan ya yo yo. Bener. Anu yo. Piye? Iki po aku tok terke ning ngene Nyi Singo bareng. Aku tak matur nuwun. Eh, anu ereng. Piye? Nyi Singo bareng ki mau bengi ki wis budal. Oh. Budal layar. Oh, ngono. Heeh, ning Banten ning mampir Cirebon sik ngono. Oh, dadi saiki ora ning dalem. Oh, mboten, Lek. Lah. Gelar kondur sok kapan ya kuwi? Waduh malah kirang mboten ngertos sik kula lek. Oh, ya ya. Anu wis sesuk nunggu. Anu lho. Seje dina wae engko. Nah, nggih. Nyai Singo bareng kondur kowe lagi sowan merana ya ngaturke panuwun. Diparingi pawitan 50 real. Oh, oke. Wong kuna ora wong berbudi ngono wis. Soko apike banget karo kowe ngono. Longko kaya ngono kuwi. Iya. Anak nyambut gawe sasan lho iki dhuwit semene iki. Lah iya, Pak. Anu yo iki iki dhuwite iki tak trimo. Iya, iya, iya. Engko tak aturke. Nggih. Nganu mawon lek nek ngoten, kula tak pamit nuweni simbok. Simbokmu? Lah niku iki simbok nggih kalang nggih. Yai sepo to, Lek? Napa menet ayo? Lah yo biasane kae to orang loro. Ayo wis. Wong iki selalarane bae kaya nggih, nyon pamit nggih lek nggih. Matur wis ya reng ya. Pak iki dhuwit iki singgahno bae. Dhuwit iki singgahno bae, Pak. Oh, iya ya. Sing gowo aku. Saiki neng pesisir kono ngerampungke legawe gubuk. Oh iya iya. Engko njur pasang layar. Ya iki jaringe ben ning kene wae. Sepasar meneh rak kena nggo golek iwak pisan. Iya. Ayo. Iya, Pak. Iya. Ditinggal wae jaringe. Oh iya iya, Pak. Thank you.
Pengestuku wae tanpa nono ya. Injet Den Ayu Arumarti. Penggalihku iki seneng yen kowe kuwi marak ana ngersaku. Jalaran kowe iki mesti ngaturake pangabekti. Nek tak timbali uga cekat-ceket marak, kuwi sing ndadekake senenge atiku Telase. Kula menika kaget Den Ayu Arumarti. Kaget? Injet kulo lepat menopo, kulo kok ditimbali. Menopo kirang anggen kulo ladi Den Ayu. Ora. Sliramu kuwi ora luput. Anggonmu leladi uga wis apik kok. Jalari penggalihku iki seneng. Anggonmu leladi dar,
lelati busono, orang uci wani kok. Injek. Nah, kowe kuwi tak timbali, jalaran kowe bakal ndak utus ana kandoke diajeng Roro Mendut. Ning kandok wetan. Oh, injek. Petak pareng dawuh menapa, Den Ayu? Nah, kowe sowano nang ngersane diajeng Roro Mendut ya. Injek. Matura yen aku ngersake diajeng Mendut kuwi ana keputren kene. Jalaran aku bakal menggalihake utawa rembukan perkara dawuhe Kang Mas Tumenggung sesuk Gladen Seton sing pungkasan kuwi lho Telasih. Oh ngaten. Heeh. Injih ngesakaken dawuh dening para garwa selir, para abdi, kabeh rak didhawuhi supaya mresani to Gladen sing pungkasan kuwi. Nah, Kang Mas Tumenggung kuwi bakal ngatonake kaprawirane anggone nitih kuto karo Gladen, Gladen Sodoran kuwi. Kowe rak wis tau weruh to Gladen Sodoran kuwi? Nggih. Nggih sampun, Den Ayu. Kabeh para abdi lan para garwa selir kuwi ora dikeparengake, ora ningali. Dadi kabeh kudu ningali. Nah, kowe matur diajeng Roro Mendut. Nggih. Nek engko diajeng Roro Mendut ora gelem sowan mrene, yo aku sing bakal ning gandok wetan. Oh nggih. Yen mekaten kula nyuwun pamit. Heeh. Monggo yeah. Den Ayu arep ati-ati ya. Piro gating kang sowan Den Ayu Arumardi? Oh. Kene maju Wiragati. Nggih. Kok Gati nyaren wayah-yah mene beine sowan aku? Kenapa? Wonten kawigatosan ingkang kedah kula aturaken Den Ayu. Perkara apa bene? Menika Den Ayu ajeng nimbali Den Ayu Arumardi supados sak menika sowan ugi wonten ing kaputren. Saiki? Nggih. Kok sik to? Apa ana perkara kang wigati kok le nimbali terus saiki? Tentu menipun wonten Den Ayu nanging nyuwun pangapunten dalem mboten mangertos. Oh, ya wis, nek ngono sliramu disiki laku wae. Mengko aku bakal nututi ya. Nggih. Nyun pamit Den Ayu Arumardi. Iya, bene. Gati to iki? Nggih. Nah, kene caket aku kene. Lho nggih ngestakken dawuh. Piye? Piye njur ana piar matur apa kowe diutus? Dalem sampun sowan Den Ayu. Iso ketemu? Sampun. Oh, ya. Den Ayu Arumardi badhe sowan. Oh. Lagi ngopo piyambake ning taman? Saweke. Ya diadep lenggan kalian abdinipun. Oh. Tak takoni. Baine Wiragadi iki sok ngerti ora nek Kang Mas Temenggung sok kaya ngono kae. Melas to ya nek ora ndang kepiye kasil tegese le arep mundut garwa kuwi lho si Mendut. Nah, karepku Arumardi ki tak timbali ra arep tak jlentrai tak kandhani sing tenanan ben iso ngrimuk atine Mendut. Mesake to Kang Mas Temenggung kae coba. Lah inci mergo ajrih dawuh dalem wong kuwi triman kersane Kang Mas Temenggung ra arep dipundhut selir to. Nah, ning rak Mendut rawel. Ya apa ora?
ngantos sak menika dereng purun mentut menika. Lah ya kuwi sing marake aku ki ya sok le mikir gedawa-dawa kira aku rak ya melu isin ta bene Wiragati. Nek nganti Kang Mas temenggung Wiraguna kok ora iso mundut selir mendut. Wis arep nyawang sapa saiki kaya mendut ki nek ora dipundhut garwa karo Kang Mas temenggung coba. Arep mukti kaya ngapa wis tak ndelok. Ya apa ra? Wong ming putri boyongan. Dimesake, disengkake ngaluhur. Senajan ming selir, ane wong garwane ya ta, selire temenggung Wiraguna sing digdaya lho, ya ra. Mobilih. Kedahipun Den Ayu Roro Mendut trimah sampun pun papakaken wonten ing katemenggungan. Ya kuwi. Sekeca. Hayo kuwi sing marake aku ki dong-donge ngono ya ora arep melu sengkel. Ning kok mendut ki rak dadi gregetke ta? Nek aku ngrasake ki apa wong semangkean apa ya? Niku ngarani rak anjur cah kok kaya rumangsa nek dibutuhke. Terus ya ra. Anjur kaya ngono pira kaya setengahnya kaya nantang tau kuwi nek rumangsaku. Nyun cawu den ajeng. Ana apa? Menapa amargi yuswanipun bentenipun sampun kathah. Oh nek nggon tresnake aja ngrembug yuswa. Wong sing sepuh tresna ya iso entuk kok, Hara. Tenan takonana coba. Piye sepuh ki apa meneh sing jenenge Kakung? Mbok wis tuyuk-tuyuk wae tresna iso klakon. Tenan kuwi haming ming ming ya ra. Si mendut kuwi mbok menawa rumangsa isih enom. Yuswane durung sepira. Ya para. Terus nah etak-etak ewa nek janjane gelem ayo ewa ya iso wae wong. Wong ki angel bedekane kaya awake dhewe ngerti tata lahire ning batine ngliyan ora ngerti. Mbok bile dereng saged ngepasaken kalian tata cara ing katemungan. Oh, lah nek tata carane beda. Senajan pati piye wae, rak yo ana tatanane. Ning rak bocah iki le urip ra ning pesisir to. Nah. Mengko ning kono rak sak karepe dhewe. Sak senenge pranatan. Nek janjane iki ngendi-endi yo nganggo pranatan ming senenge pranatan sing gawe wong ki yo ora ngerti to ya. Ya wis ngene lho. Aku ki wiwit mau omong ki rak karo ngingat-ingat ki Praja Wijana ta. Wis telung dina iki ora sowan kok. Mboten sowan wonten katemungan. Lah iya mbok saiki digoleki. Tak timbali ngono. Arep kuwi lho takon rak didhawuhi apa kae kudone sing pancal mega kae le ngurusi piye coba. Sesuk nek nggo gladen kuwi Kang Mas Semenggung rak isih ana gladen pungkasan. Nggih. Karo nata-nata uba rampe liyane. Sing arep gegaman-gegaman sing arep diagem aja nganti gawe cuwane penggalihe Kang Mas Semenggung lho kuwi. Ya. Ngestakaken dawuh Den Ayu. Sing pisan pancal mega tenang ya. Ki Praja Wijana sakniki. Nyen pamit Den Ayu. Iya. Ah, diajeng aku langkeng marak Kang Bo. Ah, nganti walangan liku ngenteni sliramu diajeng. Inje menika wau nembe menapa nje utusan dateng apa? Tim liko Kang Bo. Lah yo aku ki rak njur nek ngene iki mesake karo Kang Mas Semenggung rak sing iso tak jak rembugan rak ming sliramu to diajeng karo Mardi. Kula menika injih kaget baine Wiragati. Dipun utus Kang Bo Ayu nimbali kok kedah sak menika. Lah yo njur aku rak kepengin ngerti. Wong sing tak sawang ki ming sliramu diajeng karo Mardi sing iso cak karo mendut. Piye carane kowe kuwi lemu ngrimuk
salah masake Kang Mas Temenggung. Aduh Kang Mbok, lah nek arep percaya karo sapa kae menyang seta wis ora iso dirembuki meneh. Injih. Kang Mas Temenggung wis ora percaya karo perkara kaya ngono kuwi ngono jarene. Kula menika ngantos kados pundi nggih Kang Mbok nggih? Lah piye to? Kula menika sampun ngrimuk diajeng mendut. Sampun ngasoraken diri kula menika sepadan. Ngasorke diri aja ah. Lah ngen kula ngreripih menika dateng diajeng mendut menika namung kula menika ngeboti dateng Kang Mas Tumenggung Wiraguna to Kang Mbok. Ora ngono diajeng sliramu kuwi senajan selir wong kinasih kok njur ngesorke dirine nggone mendut. Aja. Lah ngen kula ngreripih menika sampun mboten kirang-kirang. Nanging ewas manten diajeng mendut menika tetep mboten purun dipun selir dening Kang Mas Tumenggung. Liwangsulan piye kok mau? Jalaran blak ing manahipun diajeng mendut menika kepengin gesang prasaja wonten bumi kelahiranipun ing Teluk Cikal. Piyambakipun menika mboten remen cinaket dhateng para priyayi luhur. Piyambakipun menika nganggep menawi tata cara kesang wonten ing kraton menika nyrimpung dateng manahipun diajeng mendut lho Kang Mbok. Wong kok le mikir kok werna-werna wong urip ning kraton kok nyrimpung. Nyrimpung apa? Sing baku wong kuwi iso nglungguhke ngono lho. Nglungguhke awake awake dhewe iki wis rawung ning endi? Kok caket karo piyai luhur kok malah ora seneng. Sing apik ki ya iso caket karo piyai luhur, iso srawung karo wong sak pepadane. Wis sing kepenak, iso manjing ajur-ajer ngono kae lho. Nanging wong remen-remenipun menika gesang merdika lho, sareng-sareng kalian para mi saya mino, para sederek-sederekipun ing Teluk Cikal. Lah menawi sampun wangsulan ngaten menika rak kula mboten saged nginggahi dateng diajeng mendut to Kang Mbok Ayu. Jan-jan iki ya iso wae. Ngono ning jenenge wong urip ki nek iso urip ra ora ming ngene iki wae nek iso ra ana ya ta luweh dhuwur luweh dhuwur. Ra ya duwe pangarep-arep sing dhuwur no kudune ya ra. Nanging kula menika nggih kumun sanget. Kok lajeng ngaten menika wonten nggih pawestri sing ngaten menika Kang Mbok Ayu nggih. Nyatane ya ana mingine wae ya. Saiki awake dhewe kudu iso injih nyengguyung kersane Kang Mas Temenggung Wiraguna. Injih menawi perkawis anginipun dawuh Kang Mas Tumenggung supados sedaya garwa selir mresane anginipun gladen setoning kang pungkasan menika estunipun kula sampun crios dateng diajeng mentu wis maringi priksa. Injih nah menika wau kula injih katemben utusan abdi kula supados kula purih wonten ing gandok wetan nimbali diajeng mendut menawi piyambakipun boten purun dipun timbali nggih mangke kula ingkang wonten gandok wetan to Kang Mbok. Oh ya aja semelang diajeng Arumardi. Nek pancen aku kudu tedak dhewe, aku kudu ngandani dhewe karo mentut ora apa-apa. Nggih, anu kula rumiyin kemawon Kang Mbok. Mangke menawi kula sampun boten saged menapa-menapa kalian diajeng mendut nggih. Kula matur Kang Mbok Ayu. Ning ya sing iso lho ya. Injih. Nek rumangsaku pancen atine sing jenenge mendut kae kena diarani atos ngono kae. Injih. Penemune iki kaya wis buntet nek ora ngono wis ora apik iki lho aku sing gumun. Wong kok iso ndi penemu kaya ngono lho ya. Nanging lajeng anggenipun badhe matur wonten ngersanipun Kang Mas Tumenggung kados pundi Kang Mbok? Ayo kuwi mengko awake dhewe sing iso, sing alus, nek iso ya sing merak. Pesake Kang Mas Temenggung kuwi ya ora. Oh, injih. Ya ngono nek ngono aku tak matur ning ngersane Kang Mas Temenggung. Oh, injih. Ning ya engko piye carane ngono. Oh, injih Kang. Sing iso gawe apa renaning penggali Kang Mas Temenggung ya. Injih Kang Mbok. Saiki sliramu ning gandok wetan? Kula nderek Kang Mbok kene. Oh, ada ya. Bareng karo aku sowan. Kok nek ana Kang Ramane nek kumatur. Injih ya. Injih Kang Mbok Ayu. Oh,
Sutrisno butuhnya cekap semanten atur giaran ketoprak Mataram Medal meriko ingkeng sampun kepareng ngaturaken lampahan kurban katresnan. Ing wusana keluarga ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun.